jauh Pak Aji. Nggih. Handarek salam peke. Aku yo lagi iki. Mbak Eka Kebumen, masak diayahi dhewe, nyapu diayahi dhewe, isah-isah diajahi dhewe lho. Oh alah. Ora. Lang aku demikian karo awakmu. Priyo balakos. Mboten durutke bawane wong sing ya goyane penabuhe pengrawit lho sinden menika. Nggih. Nggih, monggo. Durut mboten. Ngoten nggih mboten napa-napa. Ndang siji-siji. Gak, wis. Wis bagus. Undang tondang. Wah, aku iki pas dihakimi wong akeh. Ini seniman apa-apa kon bawa kok le. Hah. Ndi ayo lali. Lali. Iya tak. Sowan menyang kutha gedhe. Ya ben beda karo wedangmu kok. Selendang kuning kang saking wukir Mas Haji. Maaf, nyun pangapunten nyun sewu menika dijak kula bapak guru kula kok aku sok angger ngene iki rasaku seneng langsung muni Mas Haji. Rambeku dicekrus terus piye aku. Duki pundi meniko? Swara kurang premono. Maskerane manis lho. Bulan reklametan. Lagi. Loh, sendal apa nih? Kan, jilai sendalmu. Aku milih sendalmu, Cik. Dalak apa? Apa sedang sikilmu gede, nak? Bang sawu nih. Ketoknya yura sedang. Sikilku sikil lanang masa. Wah, lumrahe wong wedok. Ora, maksudku ngene lho. Nggih. Mbak Eka kan pripun? Pesinden kondang. Nggih, sandale jepit lho. Mboten napa-napa wong iki ndengi dina wingi bakyak sing ndika malah kok. Iku napa-napa nganu kersa Mbak Eka niku. Ngapunten karo Mas Haji. Nggih. Kowe mau ngomong apa? Bulan. Ngopo? Klametan. Ategesipun. Bulan. Saben-saben Pak Haji ngender. Iya. Wah, candiku rontok nek dadanipun panjenengan. Pak Haji anggone apa niku ngolah gendere, anggone leh ngapok gegenderan. Iya. Anggone gegojekan, apa gegojekan? Anggenipun apa kuwi? Nyengkok. Nah, tangane ngukel-ngukel atiku tansah kok keukel-ukel kae. Ngono lho. Kata niku bulan. Tegese panjenengan remen kalih napa niku? Genderane pun Pak Haji mboten kok piyayine ngaten. Oh, ya wis ra ngopo. Matur nuwun lho. Sedelong kas wing ngomong lek tak patek. Lho, anu matur nuwun tok. Lek anu nih gak nyawer-nyawer piye ngono. Aduh iki. Kan jile dhuwitmu 100 ae kan. Sik enten ana. Iya. Patoke wong iki. Ya yang ini kiawi seneng aku. Jadi wanita itu serasa dianggap remeh. Jadi dalang ya mumpuni. Jadi tukang sawer ya. Walah, ya.
ngene iki lho. Ajeng manis tenan, ah cantik tenan ngunan lho. Nggih. Wah, anting-anting kok ban doser nyampe jane. Jane iki. Kok suwe-suwe nganyel kayu nyang mburi tak pacul cangkemmu. Mboten piyayi sing mampu ingkang mumpuni. Lho, ora ban-ban ngaten. Nggih sing nyawer Mbak Eka. Masa lah, mong sing jenengan aturaken anu sindan kondang mau? Iya, iya. Duitnya nyewon tok ning kene. Kenan. Kok aja ngono kuwi ya? Susu aku. Oh, susu tuku galon nang to. Atur nuwun, Mbak Eka. Cukup muni sik, Mas. Mas ajik dinding ndang. Terus sami. Mas ati kongkon nang kon jenengan ning mriki pun iku mon ngukel kemblak. Iku semelang. Ora ngene lho, posisiku kowe ngerti posisiku? Posisimu. Yen ngasih viral karo Mas ajik piye? Loh, mboten kenapa? Loh, piyai kakung menawi garwa kalih, tiga, sekawan, mboten napa-napa. Kok garwa to? Terus maksudnya piye? Anu, kekancan ngono lho maksudku. Kudu garwa, cangkemku kemajon, maksudnya. Wek, pe muni sik, tak ngrungokne yen ngasek salah utawa elek aku ra seneng duite bali. Loh, ngene iki? Iya no. Oh. Yen ngasek seneng-seneng atiku bali. Oke. Cepat. Pak Haji pun sengkuyung kula sepatus bulan menika remen penggalipun nggih Pak Haji. Ayo. Oper panjenengan? Ora kowe sik. Oh, kula mbok menawi pindah pengen pisan-pisan pengen didindingi Pak Haji nggo. Ning wase sa. Piye, elek ya, Cak? Elek to? Elek to? Bali duit. Sing muni elek sapa? Kabeh. Elek mboten to, Pak Ji? Ya kan mbune mboten kok tak bagi. Ngono kok. Ki tetep balik nih, ora usah. Terus ge sik. Wis kandel ngono. Terus ge engko diselak-selak. Piyai kok leh. Wah, lemone ram. Kowe kok piye? Lemo kandel dompete. Aja lemo. Lha napa? Gering. Mah kok kering sakmono. Kah, iki umpama, mateni sinden ngono hukume pira? Non sewu bulan mboten sajejer salon. Aku ora iso. Ilang jeran. Bos, sagame padha. Eh, menyen anu sewu non sewu. Ora radi nengah mbok menawi sing ngoten kesusahan. Ora kadhe iki kowe melu padha suka sing mbok garapi yo guraku. Apa ora nek liyane? Kenalku mung kowe tok. Aku ngadapi Mbah mantep yo. Piye? Jare wani. Nanti ngadepi aku sing wani. Wani. Pak Haji yo saya kendel. Ayo, Pak. Wis gendang terus ge. Nggih. Anu, jenengan teng mriki mawon. Iya, ya. Awe ning nggo maknol. Wis. Yo. Angung krom. Masang. Bali, bali. Piye? 100.000 Bali apa tak tambahi? Rp100.000 balik kok tak tambahi? Tambahi. Elek kok kuwi mau kok. Piye mau? Angung ro marang bandara nyang tak baleke. Ya sik. Lah iki korone abrak opo sepurna? Lho iki bermanfaat to. Ngopo? Lha iku nek nggo parkir ya iso. Oh iya ya. Wis gedhe nek. Ngaji. Maksudte wis gedhe. Jenengan pun. Oh jenenge. Nek nyekel duit gede lah pun biasa. Jadi kudu beda nyekele. Ndang muni cangkemmu. Angung ro marang Bandara Tiah Sulestyo. Wah, tiahe Pak Cep dadah. Kowe kok ya anane bae ndi? Tiahe Pak Cep. Lek kae. Ngene Tiah Sulestyo dadah Pak Cep ngene. Mosok dasteran ya? Oh, ngerti aku perkarane perkara Pak Cep nunggoni Bu Dewi terus dadah. Ra iso ngene iki. Raisa. Loh, kita terus Bu Dewi dipangku terus piye? Aduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Steril. Steril maksudnya steril niku hatinya bersih. Pak Cet tidak mungkin akan seperti itu. Tidak. Tidak akan mungkin. Kepepet mbuh. Wah. Piye kok aja aku kepepet. Steril. Ayo muni. Lanjut kene, Ibu. Nggih. Ngro marang bandara Tiasu baleni lali kok Tiasu Lestyo picer ngincangake hales lho
Nggih saweran mboten. Nggih pengen. Si. Pripun? Ngencangake alis kowe ngerti? Anu bukeni genti ta? Pripun? Dang, kae njaluk kono sing dosen. Kang tungtung dak dong. Wis dene. Ayo. Sik. Ate sik, bapake tidak apa bisa dipandang sebelah mata. Meneng-meneng lho iso sakmene. Eh, tepuk tangan. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Kae, Ka. Dalam. Seko Pak sapa? Pun jenengan Sik Rian to. Pak sapa? Ngono emang kon balekne. Ora maksudku aku kok lak yo oleh. Hah? Aku kok lak yo oleh. Gak den tak balekne ne. Aku kok yo oleh kuwi maksudte kok. Saka Pak sapa sik? Saking Bapak sinten? Ayo perkenalan. Bab. Ya kok dhewe. Sing alus lho, Kak. Pak sinten menika? Ora tekan. Tekan. Ora cedak-cedak tangani barang iki lho. Ngene iki aku seneng. Iki kula nawar aku. Lho mau cedak kene emang piye rasane? Kula nawar aku lek pas aku ngendang. Piye? Pak Bambang tuku gedang. Lho. Pak Bambang. Gedangane piye? Piye yen pun Jan penjenengan Pak Bambang lho, dari Pak. Dari mana, Kak? Pak Bambang saya Budi. Ndang rono. Kene den tak gawakne. Wet. Pak Bambang saking. Sekawan iki, Kak. Pak Bambang kenek kaitane karo aku neh iki. Apa sekawan? Pak Bambang tuku gedang pas lagune Bengawan Solo. Oh. Pak Bambang cai saking Solo. Solo ning endi? Tekok isik. Solo ning endi? Oh iya ya. Lah iya, tekok isik. Tekok isik. Ngendi? Solo. Ngendi Kang? Ngendi Kang? Ngendi? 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 Kang. Solo nipun kacaken Kang anu apa hiburan wisata. Ngendi? Oh, RRI. Oh, Kok RRI? Iya ya. Terus tekok pun garwa dereng cepet tekok. Anu dikon iya. Sake lagu menapa? Heeh, cepet tekok sik. Tekok sik. Iya sik. Heeh. Tekok sik. Piye piye piye? Piyane gampil. Heeh. Selatanane segempang. Yo lagu kereta malam. Pripun Mbak Dalang kereta malam iso ora blan? Saket mboten sing nabuh niki. Ora kereta malam, kereta malam. Nek mboten ngono, sesidhe manmen mboten napa-napa. Oh nggih. Pun kagungan garwa. Sing banten dalem? Wis di bojo apa durung? Tekokno sik. Anu bulan menika kok beda? Kagungan. Rono-rono sik no. Tekoke rono di bojo apa durung? Sik to jenenganipun anu to, pun dangu lek ki ambak. Nggih. Kat ora sah. Oh iya. Anu, mboten sios, Pak. Mboten minat, Reh. Mboten minat. Nggih. Okay. Ayo teruske, teruske. Saking Pak Bambang Solo. Oh, terima kasih Pak Bambang Solo. Matur sembah nuwun Pak Bambang. Oh, Bu Dewi kendangane diwehi Pak Bambang tuku gedang ya. Ya, gedange gedhe-gedhe. Gedange gedhe-gedhe. Ala. Engko joget lho, Kak. Yo, tetep kudu joget. Raja Kobes, oke. Okay. Alhamdulillah bengi iki buwe karanusul. Lah iki aman. Oh iya aman. Biasane iki kudu mlebu sik. Terus talebone ngendi? Manajer kudu mlebu sik nek terus talebone ngendi? Terus mlebone ngendi? Anu tak kira wis aku mah diweling karo Pak Bambang. Nggih. Mbak niko tulung iki diopeniran niko cah cilik kene nggawa dhuwit ki ndak jeblok eman-eman. Terus sakne kanca-kanca kok tanggung jawabe gede. Mulane iki ora oleh digawa bocah cilik. Cah cilik ki ora patut nggo dhuwit, nggo mesti ndak kecer turun dalan. Ya ora ca. Yeah. Terus ngene, iki sing dirembok kok sik Kak, sing dirembok. Lah iki sing ndek omah ora patut ya apa masyarakat tuh memandang sing ndek omah sing gowo kudu wakil bendahara, wakil bendahara. Eh, yo ngono, wakil bendahara. Iki kabeh do dadi wakil bendahara iki. Heeh. Rek, ngene kabeh. Ndang ngono sik nyongko. Iki kowe kudu ndongakne lho karo Pak Bambang sing Pak Bambang.
tuku gedang. Dengan lagi ya sing bener. Panjenengan mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Amin. Bagas waras rezeki, bagas barang nyapa ora melu bengi. Pinaringan sehat. Amin. Rezeki ingkang lancar. Panjang yuswa ingkang berkah nggih, Pak. Amin. Yo ben apa-apa aku nem terus seneng malah nggih. Mugi-mugi panjenengan niku paring pinaringan berkah sing Gusti Allah nggih, Pak. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Dang kek nyanyi. Dang tapi terus. Ki ketane mulai do, raine do sumringah-sumringahi. Mau ki pucet lho padahal. Bareng ngene malah ketok do sumringah. Mulane nek wis sumringahi nek aku muni mendelikkan iki kok aja muni iya iya. Digawa engko didomke kanca-kanca. Digawa didomke kanca-kanca. Gelem ora ana gelem ya ora apa-apa kene tak gawani. Gelem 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 kok gelem. Eh gelem. Wakil bendahara ta? Iya, wakil bendahara. Jare ketua. Lah Malih-malih. Iki ditokone kene sik ya Bu Dalang. Nggih. Yeah. Lah gawane. Mbak Ika. Wis. Iya. Menawa enek neh. Diderke. Ngono mana? Diderke kana, diderke kana. Iya, diderke. Diderke, aku ditutupi ngene. Yuk. Ayo, kowe bisa apa lho ora? Terus terus bareng niki Bu, kalian jenengan. Kersanipun kula kados kados jenengan kok akrab ngeten. Mboten nenten jurang pemisah, mboten nenten celah. Masya jenengan senior kula junior. Iki munine kapan to, Cak? Iya. Terus ki ya. Terus. Iya. Di loro telu. Terus. Nang, ayo. Terus. Di loro. Terus. Aku gak heran ke? Heran apa? Kanyel ke? Heran ya. Ji, rolu, ya. Terus, masalah batu nentek ya. Aku sengko mimiti kau sing anu. Tahu senior dinot kok. Aku mengko sing nyanyi. Oh, jadi kan mungkin sing nyanyi, oke? Ji, rolu. Terus, terus, noset si deman. Monggo bulan. Sedeman, yeah, sembah.
Sik tak urus jogetamu kok ora padha karo kendangane piye? Padha? Ora. Ora Mas kendangan tok. Ayo. Lagi. Piye? Sing ndi? Ya sing mau kae. Oh, tak dang kae Mas Yo. Ya, iki tok. Sing padha gori iki tok. Ketoke sik Kak. Ya. Ketoke karo sing ngendang ada sesuatu. Anten no. Apa? Engko ae, nek pokoke nek dihubungan belakang. Maksudnya piye? Belakangan nanti tak ceritani. Oh ngono. Di sini selesai nanti belakangan pasti aku ceritani. Tenang dong. Ah, jan. Urip ono.